ngaturaken pambagya wilujeng dumateng para pamirsa atur giaran arupi kesenian Jawi saking paguyuban keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Sida dadi budaya ingkang dipun pangarsani dening panjenengan Bapak Sukaryanto saha kagolawentah dening panjenengan Ibu Murti Sulas ingkang wijil saking dusun Ngeter Desa Kacangan kanthi sekretariat dusun Kopen Desa Ngumbul Kecamatan Todanan Kabupaten Blora Mustika. Pagiaran ing wedal siang menika makarya sareng audio SR Sound System soho kasiaraken live streaming Mustika Production. Sasampunipun panjenengan sami mirengaken uyon-uyon Manasuka saha amirsani tari gambyong minangkani pawiyatan keparenga badhe ngaturaken tumapaking para paraga ingkang hangayahi gati binarung panglihipun Swarawati kapiyarsa dening panjenengan Ibu Murti Sulas kapireng ungeling gamelan Kiai Palugongso saking keluarga pengrawit Kudilaras manunggal ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Dwija Mulyana ugi kagolawentah dening panjenengan Raka Mas Sutaji Prasaja kabantu orjen tunggal Kasadimas Sunardi CS Panoto Pakliran katindaken Syehril Mahendra teknik so dekorasi kaya dening Adimas Joko kadukung penata lampu letting Pandu Askara Pranoto Busono kaya dening Nyi Amel ewo dene pangeprak kacepeng dening Adimas Sahli pangriptanipun cariyos sutradara utawi Dewan Dalang kaasta dening panjenengan Raka Mas Wisnu Sutardianto ing wedal siang menika sengaja badhe beber cariyos cunduk kalian pamundutanipun ingkang hamengku gati anu nggih sejarah Kraton Majapahit dumawah Seri Parangan Kebu Marcuet Kembar ewo dene para paraga ingkang badhe hanggesangaken cariyos sepindah anggambaraken Kadipaten Grati Hadipati Bandar Subali ing wedal siang samangke kaparagani dening Raka Mas Didik Purdiangono garwa Jinggawati kaya dening Yuyun Trivika Patih Bandarpati kapitadosaken dening Adimas Sarmuji
Salajengipun anggambaraken Desa Sahwan. Joko Taruna ing medal Siang Samangke kayahe dening Raka Mas Anom Winata. Ewondene Wulan kayahe dening Ayu Kahyati. Santi ing wedal Siang Samangke kayahe dening Ening Warsini. Salajengipun anggambaraken Padepokan Gambir Seketi. Resi Pamengger ing wedal Siang Samangke kayahe dening Raka Mas Sutardianto. Joko Umbaran kaparagani dening Adimas Alex Santiago. Joko Pujan kapitadosaken dening Raka Mas Bagus Suntoro. Joko Mercu nggih Kebo Marcuet kaparagani dening Raka Mas S Mardianto. Kebo Marcuet palsu ing wedal Siang Samangke kayahe dening Raka Mas Maman Ismoyo. Ing salajengipun panjenengan sami ugi badhe kalipur pelawak kita Cak Bodong saha Cak Subur. Wondene mban kaya dening Arum Santika. Makaten dumateng para rawuh sami ing pangajap mugya panjenengan kersa hamirsani ngantos titi paripurnanipun cariyos wasana asesanti Jaya Wijayanti lebur dening pangastuti saking keluarga ageng sandiwara ketoprak sida dadi budaya sepisan jaya tetap jaya. Wong sak nek
sowanmu ing Kabupaten Grati Pati. Pikanto berkah saha itu dalem, sowan kula kalih sing sami kula kanthi. Ayo boten supaya dateng wajib. Kula ngaturaken sembah pangabekti mipun pujuk anjing. Tak tompa sumpah ngabektimu. Ora lihat mung titi puja pangestuku kapali. Saat anggen kula nampi andadosaken jimat. Lan mangke badhe kula retaken sedaya para ngayuku praja ingkang dereng marak sebaya coban jaran dalu. Hadapati kula Kang sira kang minangka dadi tuwagane kabeh para layaka praja kupat ing Kadipaten Grati. Ing kalenggane iki kabeh para layaka praja kukuban. Tansah sami sumuya mangestu padha, tansah ora ana kang padha ngutangake marang kalenggane. Ati ingsun mundhut kadya paran. Jane kang sira kang minangka dak pinercaya. Kang minangka dadi sok jejeteng kabeh para layaka praja kupat. Kanjeng Adipati Bandar Subali. Satenanipun panjenengan badhe mangertosi swasana ing Kabupaten Grati. Nyatanipun ing wekdal samenika tansah ayem tentrem, gemah ipah hartotore harus. Sadaya wau sampun mubramuku kados dening Prabu Madu Kanjeng. Patih Kanjeng Kula kuwi lho sing tak apa. Dalan toto tentrem negara ing Kabupaten Grati. Ora ngomongake rekian patih lan kabeh para nayaka praja kubukan. Senajan to kawit cilik ing desa ngadesa, ingsun saben wis paring dawuh kelawan Kang Puji. Dina pisan agung dikeparangake nderek nangkil. Jalaran sing gawe doyong jejenging pemerintahan Kabupaten Grati ora ngomongake rekian patih. Kawula cilik desa ngadesa kuwi kang bisa gawe doyong jejenging negara dalaran. Ana tetembungan gemah ripah loh jinawe kerto totora harjaning negara kuwi sinuyung marang kabeh kawula cilik ing desa ngadesa. Puniki Kanjeng Kanjeng. Ya, iki lho sing tak katakan. Apa dina pisan agung kang sira wedak timbali ngerti kawigatene paseaken. Lah, menika lho Kanjeng. Sakenane wonten raos tandha pitaken. Ing dinten menika dereng dinten Respati manis. Panjenengan ngempalaken sedaya para nayaka praja sacukupan kedah nangkil wonten Kabupaten Grati. Ananipun wonten wigatos menapa Kanjeng monggo laten. Kabeh para kadang adipati Patmonco wis tak klumpukake. Injih. Sinuyutan nyengkuyung parang aking Adipati Bratu. Sak mukti-muktine ingsun lenggah gampar ing keprabon Kabupaten Grati. Luwih mukti upama saya aku bisa dadi ratu lha iki lho tak katakan. Nanging Pati, aku ora kepengin dadi ratu nanging aku kepengin dadi wong sing mandiri pribadi aja dirake wong-wong saka ing negara Majapahit. Cedanipun iki ing kalenggan aku kepengin dadekake ing Kabupaten Grati dadi bumi kamardikan. Mula kang saka kuwi Patih lan kowe kabeh para senopati andhan Bupati Patmonco. Seksanana ing kalenggan iki ing Kabupaten Grati tak bumi gawe bumi merdika. Kanjeng Adipati, satenane panjenengan badhe merdikaken ing Kabupaten Grati. Kula sarujuk kemawon kan. Yen pancen kono ngono wis 3-4 pisan agung ana ngersa dalem kalamun ana utusan saka Praja Majapahit yen ora kena dirembuk kanthi karo raris ingsun gak bakal tanggung jawab. Monggo. Dinulu kados mboten badhe samar malih rawuhipun Gusti Patih saking Praja Majapahit. Ora kleru.
pandulumu pancen aku buta agung saka ing Majapahit. Wilujeng rawuh nika wonten ing Kabupaten Grah. Antuk pangestumu nderek ing Sambikala ngabyantarapun ing ngersa anak Mas Bupati. Saderengipun nyuwun pangapunten ing kathah jalaran panjenengan rawuh wonten ing Kabupaten Brati ingkang tanpa paring cecala langkung rugi. Napa panjenengan namung tindak nglangke, napa panjenengan wonten kawigatos ingkang sampun parang wonten ing Kadipaten Grah. Nak Mas Bupati, sadurunge ngandhakake wigatine aku ngabyantara ing ngersamu, ya salam taklime wong tuwae katur marang panjenengan. Kula tampi dawah sesami-sami taklim kula mangke katur ngersa dalem Sang Prabu ing Majapahit. Ndak tampa gawe bungah lan aku ora bakal suwe tak aturake ana ngersa dalem engkang. Nggih. Nak Mas Bupati, sajake tekaku ana ing ngarepamu, gagap cinampur gugup aturmu ana ing ngersane. Lah menika upami panjenengan aturi pirsa boten ngantos panjenengan ngancaken suku kiwa kalten wonten Kabupaten Brati nembe kemawon dereng nganti wonten ing laladan Grati sampun kula papak kreta doli cempur. Nak Mas Bupati matur nuwun sekabeng kandhamu sing kaya ngono iku mau. Iki. Saka mamangsane wong kuwi angger diujo lan dibongbong sok sembrono nggih nyambut gawe. Mulane aku wis narima wae. Tekaku ning ngarepamu aku trima kadherekake para prajurit. Oh, ngaten. Iki. Kaping pindhone wigatine sowanku ana ngersane Mas Bupati. Nembon dawuh timbalan dalem ingkang sepun ing Majapahit. Wigatosipun Kepareng amratitisake. Kenapa lan Dineo wis telung pisuan ngancik papat nyabantara ing Majapahit. Kumplanging palengganing Kraton Majapahit iku mung palenggane nak Mas Bupati Bandar. Gusti ing wedal menika boten badhe kula kicipi. Lan boten badhe kula selai cinupet amar mantuk. Ing wedal menika kula boten badhe swana wonten ing Kraton Majapahit ngiras pantes wonten ing Kabupaten Brati ing wedal menika kula damel bumi kamardikan. Aku mau kleru ing pamirengku apa ya pancen bener aturmu sing kaya ngono. Niatmu bumi ing Kabupaten Brati kok nggo bumi kamardikan. Kelire sliramu kok kabawah ing Majapahit, pulo wektu ing Brati kok nggo mbangun Brati dhewe. Saking kersanipun ngaten. Nama Bupati wong kuwi mbok sing eling marang pranataning negara. Sok sapa wae kang mengkan pranataning negara bakal cilaka. Nek wis cengkah rembug antaraning kabupaten karo kanton, berarti karo Majapahit, cilik gedene nuwuh paperangan kula yadi. Ndak suwun kanthi banget. Aja kok bacotake nggonmu ndeniat Gusti. Wiwit ing ngajeng sampun kula kalih sampun petang-petang. Untung kawan rugine. Mila ing bab perkawis menika boten sah panjang panjenengan kula aturi medal njawi ing mangke wonten pawangsulan ing kewatosan. ndak rantis pawangsulan. Kalau kabeh corona iku lamun utusan coket Majapahit ora eno dindake kanthi karonan. Kedok sapa kanthi Purbawa sisa ndak borongake klawan. Menawi karo coba kalau kabeh corona iku. Iku